Ayo. Jonggrang. Kowe tak deleng saka kadohan. Sadaya wis sungkawa ing penggalendra apa sing mbok pikir? Ngene le Rama. Wiwit wingi aku ndelok pedhot welingan ing sebelah kono. Ing rasa-rasaning batinku kaya ora kepenak. Kaya duwe rasa arep ditinggalake. Neng aku ora ngerteni babar pisan Rama. Jane arep ana ngapa Rama? Bocah ayo jonggrang. Piye Rama? Kowe anakku sing ndak golo-golo. Ing wana segara kaya ora kena diamba ing dalma menungso. Ning kudu salah sijine manungsa sing setor dipunang Jabang Bayi sak pinggire tapel wates ing wana. Kudu ana bayi sing setor ana ing wana segara. Bener. Maksude iki apa? Kuwi kanggo pangan gundhok. Rama Baka. Rama lak tresno karo aku. Kanjeng Rama Prabu Baka tresno lahir batin, Nduk. Ing umpama jonggrang ki duwening panyuwunan Rama. Apa panyuwunan ning marang kowe, Cai? Ngene lho Rama. Yen rumangsaku sawise Rama iki duwening anak aku. Mbok yo. Iya. Mangan jabang bayi mangan menungso. Iku mbok yo wis to Rama. Aroro jonggrang. Yalah. Kowe kudu ngerti, Cayu. Yen Kanjeng Rama ora nadah kala mungsu marasipun nang Jabang Bayi. Ing kadipaten wana segara bakal nemoni bebaya kang luwih gedhe. Dadi yen Rama iki ora mangan karo jalma menungso, bakal ana bebaya sing gedhe. Apa ora mesake marang aku to Rama? Aku ngesake banget marang kowe. Aku bisa ora nada ning dalma menungso utawa jipun nang Jabang Bayi. Ning kowe kudu ado saka ing wana segara. Umpama gantine nyawane jonggrang, apa ora bisa to Rama yen ora gagrag menungso? Oh alah, Nduk. Kaya dodok alulan ngrasaning batine Kanjeng Rama yen awakmu duwe panyuwunan kaya ngono. Yen ngono kowe duwe panyuwunan kaya ngono, padha wae awakmu mateni marang wong tuwa lho. Ora kaya ngono Rama. Ning amarga aku ki ora kepenak banget rasane atiku. Kaya bakal ana waya ing tumiba marang jiwa ragamu Rama. Iya lho. Aku bisa. Aku bisa. Ning Rama duweni penjaluk marang kowe. Apa kuwi Rama? Aku bakal sowan nang Pasewakan Agung ing Kraton Pengging Ning kraton Pengging. ing Darmarmaya. Darmarmaya kuwi ndhenjani janji marang wong tuwa. Aku tak sowan
ing kraton Pengging. Mung welinge Kanjeng Rama aja nganti adoh saka ing wana segara. Ya Rama, ora dadi boyo pangaku. Ning mengko sakwise saka Pengging enggal bali. Iya. Lho, Cahayu Jonggrang. Mung pesene Kanjeng Rama aja nganti mbok lalekake. Kanjeng Rama budal ing kraton Pengging aja nganti dengkar saka ing wana segara. Ora Rama sing ati-ati ya Rama. Senajan kawujud kamu buta Rama buta. Kowe wong kang ngukir jiwa raga. Kowe sing nekake aku ing alam bebrayan kene. Mung pandungane Jonggrang. Muga-muga kalih sing sembikala kowe tetep ana ing alam kene. Injih Gusti Patih Bondo. Anggonmu gegraden olah kanuragan on ing kraton Wana Segara. Sakderenge kula matur, sukem kula mugi kunjuk dhateng panjenengan Patih Bondo. Tak tampa anggonmu muga dadono jimat on ing jiwa ragamu. Naninjih kula tampi, kula petek pucuke ritme mugi dados jimat paripi kula. Patih. Lan Punggawa Gusti. Pianggonmu ngali utawa ing Karang Pradesan. Nilik ing sakarang pradesan para prajurit kapiye? Padha slamet gak ana apa-apa. Boten wonten alangan setunggal menapa sami slamet Gusti. Ngene yo, Lan Punggawa. Tak utus ing Kraton Pengging. Ing Tamarmaya Wonten wigatos menapa Gusti? Mblenjani janji marang Prabu Bakaya Aratun. Sawana Napasewan Agung ing Kraton Pengging. Pan sapa sing utus? Prabu Baka sing utus. Yen ana murang-muringe Tamarmaya mengko aku sing dadan. Dinten apa kula mangkat Dina saiki pangestu ingkang kula suwun. ini kaya banyu mili. Temu ayo. Weh. Tamarmaya. Yen kowe ora gelem mulungake ponang jabang bayi marang Patih lan Punggawa. Weh bakal tak rusak, tak gawe banjir getih ing Kraton Pengging.
Patih Dalamaya. Piye anggonmu sowan Mraseba ing Pandhapa Agung Kraton Pengging? Bagus. Yen sanyata kowe patih minangka waraka dalem ing Pengging. Agul-aguling ing Kraton Pengging. Mbok menawa ana manungsa saka mancapat negara sing gawe gegeh utawa dedah ing Pengging, kowe kudu bisa angalan. Monggo, piye sowanmu? Ora liwat puja pangestune ingsun tampanana. Lurae Tamtama. Piye? Bagus. Ora liwat puja pangestu tampanana. Arek sawetara. Kakang Abdi. Anggonmu njaga ing Taman Kaputren. Aja agawe kaget ing atimu. Kowe kudu eling. Wis kolung candra bebasane titiwancine asok glondong pangaran ponang Jabang Bayi ing ngarasane Ratu Wanasegara ya Prabu Baka. Punten dalem sewu Kang Mas. Menawi putra panjenengan paringaken dhateng Prabu Baka. Kula kawratan ramane. Bune ora loro siji atmajane Ratu Pengging Damarmaya mung Jaka Bandung. Tegakno amarga besok tembe mburu kang bakal angganteni aku dadi ratu. Yen iki disetorake padha kae aku bakal temakaning pati. Pramila menika Kang Mas. Kula pasrah dhateng panjenengan. Mbok bilih putra panjenengan paringaken dhateng Prabu Baka. Ning kula kawratan. Mula saka iku, Bune, tegakno. Ayo memuji marang Gusti Kang Murbeng Jagat supaya Jaka Bandung tembe mburi bisa urip kang mulya. Seksi Mahamara dadi lananging jagat. Kula sumarah dhateng panjenengan kemawon. Arek sawetara. Kakang Abdi. Kowe tak tundung saka Kraton Pengging. Tumuju ing Menur Putih ing Bapa Resi Mayangkara. Si anakku Jaka Bandung tampanana tetepno marang Bapa Resi Mayangkara. Aku pasrah karo kowe Kakang. Aja nganti kedhisik sang Bagaskara saka etan. Ayo mangkat dina samang. Sing ati-ati Kakang. Walah Jaka Bandung.
bijil saka ndi sapa peparapmu? Kula Punggung saking Wonoseger. Kowe munggah ing Pandapagung tanpa palapuran? Ana wigati apa? Ngapunten Gusti. Kula diutus kalih ratu kula nagih janji marang jenengan. Isine janji Nalika semono jenengan nate janji. Saben taun setor siponang Jabang. arek sawetara. Kaya duwe pangkat dhewe-dhewe gumebyar pisanane. Apa bener kandhane Punggawa yen iki dina nagih janji marang aku? Iku bener Damakaya. Siponang Jabang bayi iku kudu kowe gawe pangananku Gusti Prabu. Yen aku ora bisa asok piye? Oh, tak gawe karo abang. Kraton kuwi. Yen bisa Ratu Pengging bakal banjur gede. Tak niati lan tak kajati sabelo marang kawulaku ing Pengging aja nganti dadi tadah telamangsane si Prabu Boko. Kowe balya lapura marang si Prabu Boko. Aku gelem bali yen gawa siponang Jabang bayi. Kaya ngono. Ranti ning jaba. Tak ane ton gopo. Kakak. Punten dalem sewu Kang Mas. Kula ingkang lepat mbok menawi panjenengan badhe patuton kalih Prabu Boko. Bune, Inji pangestumu sing tak jaluk. Muga-muga unggul yudaku. Supaya aku bisa welas temajati bali madeg dadi ratu. ingkang atos-atos Kang Mas. Sing ati-ati Inji, tak tinggal. inji. Aja nganti nemu ning pralaya garwamu si Damarmaya. Ngestokaken dawuh. Terwes karya raciti waradaya Temenggung. Kakang Patih, wah, ya diranti sak jabane Kraton Pengging. Ana ing papan Iya. panggonan kene. Loh, wah. Ngomong Kang. Umpawani lancang mlebu ing Kraton Pengging. Ora ngerti. Patih Telomoyo kaya. Pati Telomoyo. Yen Gustimu gelem setor siponang Jabang bayi gak bakal ana kedaden sing ora-ora. Ceng mbok jaluk liyane ponang Jabang bayi ora apa-apa. Ning Jabang bayi ora tak ulungno. Tadi awakmu minangka tadi pepalangku. Pancen bener. Kowe termasuk nyedekno karo patimu. Maju, ancene amsu.
Pamane jago musuh jago. Ayo. Padha-padha patih kowe katih marang kaya aku saka pengging. Ayo. Boto padha boto paribasane. Ayo. Nek paribasan aduta sing balung diguyuh bocah cilik. Ayo, adu kasekten. Pancen kraton pengging sok sopae pat mancanegara kabeh para bupati mantri mlebu ning kraton pengging ora trimano pati wong kaya aku. Rapal ajaji pamungkasmu mening patiku. Yen kowe kepengin mulyaran, ayo bukaan dadamu tak tamai ajajining patih saka pengging gak modar tak pilon. Suntaken ilmu jaya kawijayan. Aja nganti masuk ora jiwa rakyat. Aji Selogiri, Selowatu Giri Gunung, ketamaan Aji Selogiri gak modar tak sembah Idris Ram. Selogiri, ya. Wong sakmono ilmu jaya kawijayan. Pati bukan dadam ketaman ajaji pamungkasmu gak merodot sembah Idris Ram. Aja sampe tumpang suruh. Sorae ya ana lebure papan Cina rek yen kowe gak gelem bali saka kraton pengging mesisan pani bantara wong kaya aku. Belani kraton pengging. Ayo tak tampanane ajaji. Keplayu Gusti. Mong sakmono. Lah iya. Ayo, Nipun iki Gusti? ojo sampe awak dhewe mulai orang gawa siponang Jabang Bayi. Ayo mlebu ning Karang Prabesan. Bro. Aku bener saya. Sanedra Kang Utama unggul jurute tanding yuda. Derangi Pancakara Bandalapati aduta sing balung jepret ing kulit nganti ngetokke ilmu jaya kawijayan. Mula yen sanyata kowe kebak ilmu duh bekti barek ratumu Prabu Baka adep ana damel. Aja nganggo kejen ayo bebarengan wong telu. Aja apa sing mbok tampakno aku sumedya nampan. Nggih, ayo tunggal nyawiji. Ojo nganti ilmu jaya kawijayan masuk ana loro batas. Ayo Gusti. Prabu Baka, yen kowe ra nrimakno gedeng sere pungkamu iki lho, Damarmaya kang bakal ngadepi marang kowe. Damarmaya. Sumbarmu minto tanding. Kowe lanang-lanang jagat. Damarmaya. Apa wis lali? Aku ora lali. Ning jagat gumelar yen ana manungsa wandane buta nadah tela mangsa marang manungsa. Iki nalisir saka angger-anggering bebener. Sing tak jaluk lareno. Kowe memangsa dening manungsa. Dadi manungsa lumrah kaya dene Damarmaya. Damarmaya lak wis ngerti yen Prabu Baka iki raksasa. Ning kowe njaluk tolong marang aku. Ing praja pengging kenek bekebluk kang aluwe gedhe.
sok nyirep babakan penyakit keratonmu tentrem ayem mung Prabu Boko sing bisa nyembatan Aku ngerti. ning janjimu tiap taun kudu nyetorake marang Diponang Jabang Bayi marang Prabu Boko. Endi? Mula Hmm, Damar Mara bakal selak. Kau tangan budi kowe nentemake begebluk. Bisa makmur ananing rakyat peng. Ning loro aku ora trimo. Yen aku duwe sadulur raseksa kaya kowe. Alung boyo kowe tak gepati so aman Wanasegara tak dadekno situ Krawan Pengging. Tamar moyo, tamar. Yen ngono awakmu wis malih. Lali lan itung-itungamu. Prabu Boko ora kakean omong. Prabu Boko ora kakean umuk marang ratu sing goblok. Prabu Boko. Ya, Taunana Windanana wis dadi sesantiku. Njebabah dadi bangke sabelo marang kaulaku. Kowe kudu mati saka aku. yen kowe ora gelem nyetorake Diponang Jabang Bayi marang Prabu Boko, kowe tak tadha mongso. Tampanana pusat. Ayo. Ya. Taunana Windanana. Prabu Boko bacutake ing Praja Pengging. Manungsa ing Pengging yen ora bisa mulungake Diponang Jabang Bayi marang Prabu Boko, kuwi kagawe karang abang. Duh Sang Hyang Sukma Kawekas. Aku nrimo dawuh wisik sangka Sang Hyang Sukma Kawekas. Menawa ana ing kraton Pengging bakal ana wahaya kang gedhe. Ning surasane kaya-kaya ana Angger Damarmaya kang bakal satemah nrimo wahaya. Duh Gusti kang akarya jagat, umpami kepareng tinolak, mugi ya sedayaning bebaya boten tumiba wonten ing kraton Pengging. Awit supados langgeng anak Angger Damarmaya jumeneng nata wonten ing kraton Pengging. Angger Damarmaya kuwi lho ana sapa iki? Lho. Kekatan rambutan. Kuntet kelawan kowe sapa iki?
Sinten? Awake sampean sapa, Dik? Jenenge, Dik? Kula wau sinten? Jenengku sapa, Dan? Kowe sakarepmu. Walah Aris. Oh, nggih semrep Lah, jenengan. kok dadak keplayu-playu nang tangan dalan ana paribasan rambutmu rebani wa rebane keringetmu dleweran kaya banyu kompo. Kados dalang didik mawon. Bapak Resi. Ya Aris. Ngapunten sanget kula nderekaken dumateng jenengan nggih. Apa Aris? Jenengan kan gak ada murid riyen niku lho. Sapa? Ingkang nami Ucok. Niku Oh, ten pundi niku? Oh asu kon. Kon kaya asu, Ris. Nggih, ngapunten Iya, saderenge Resi. Kula kautus kalian Kanjeng Ratu Damarmaya. Iya, supados terus sowan wonten mriki wonten ngersane Resi Mayangkara. ya lah terus bedheke butuhe lapor, Tet. Lah kula kautus nitipaken si jabang bayi menika. Kok nganti si ponang jabang bayi arep mbok titipno aku ana kedadean apa, Tet? Kula mbon saged maringi sumerep dumateng panjenengan. Lamun kula paringi sumerep kula kuwatos klintu jenengan lawas Le, kita. lah lapo kok gak wani gak dikandhani ta, Mang? Nggih. Ya wis. Nek rek kula dhisik kersa wong jenengan sing was kita. Walah, Tet. Iya ya. Nggih. Terus sejalan karepe si ponang jabang bayi iki mbok wenehno aku Nggih. supaya tak gula mentah ana ing Padepokan Telomoyo. Lho, nggih nak mlembung nek kula wentah. Hah? Maksude wulang wuruk iku lho. Oh, kok wulang melembung. muruk. Kandhane kok kudu mbreset ae lek petuk awakmu iki. Nggih, ngapunten saderenge. Lah niki Ah, iya ya. paringe asma Joko Bandung. Oh. Dadi si ponang jabang bayi iki duweni tenger si Joko Bandung. Nggih. Bocah ganteng Tet kaya aku Ganteng ganteng. napa wong gombal ngoten kok. Bapak Resi kalau ono gombal. Iki lho bayine. Bandung. Loh, Oh. Iki sapa maneh? Tesik. Ana Kula apa? nyuwun senjata pitulungan Gusti Damarmaya menika tas tanding kalian Prabu Boko. Iya, Hing. Wonten kedadosan kados mekaten panjenengan dangu ki ambek Bapa. Ya genah-genah Nyuwun kula, Bapak. Hing. Lek ngomong genah-genah Hing. So Hing lek ngomong gak pupu aku kamu. Anak angger Damarmaya. Apa? Iya ngger, ana kedadean apa ngger? Kekuasaan dateng kula apa-apa. Lho, Taman pusakane Prabu Boko mboten ki. Palangger Damarmaya. Cocok karo wesek sing tak trimo. Kowe bakal satemah nemu wahaya ning dadi kasunyatan ya ngger. Umpama kena tinolak bapa tinolak, iki pusakane njur kepiye ngger? Kok pilih benjing sampun akhir diwasa Ya ngger. supados jagem kalian anak kula Joko Bandung menika pusaka sapu jagat Bapak. Dadi sok yen Joko Bandung wis dewasa, wayahe jumeneng nata pusaka iki bakal tak wenehno. Ora ana siji loro sing iso nyambung watang putunge awakmu ning Joko Bandung ya Kula Damarmaya. titip Bapak. Ya ngger. Bapak mboten kakak. Kundet kelawan kowe Aris. nggih Bapak Guru. Nggih, Bapak. Ratumu si Damarmaya wis temekaning seda utawa temekaning pati. Lah nggih kok ngantos lunas niku ya napa? Pancen wong tanding yuda iki lek ora imbang bakal salah sijine kalah. Mekaten. Si Joko Bandung bakal tak gawa ana ing Padepokan Telomoyo. Injih. Mula awakmu uga ayo melok nang Padepokan Telomoyo ya, Ngger ya. Kula dherekaken. Ayo.
kok kaya mboten kaya biasane. Den. Lara untu to ya napa sampeyan iki, Den? Kula tutno kok tambah ngoten. Napa to, Lik? Iki lho. Mbok ya dibur. Hah? Bendarane kaya mbok dibur. Dipur apa? Pajake kaya samang kaya Sungkawa ing penggale. Lah iya, gantenge ganteng, baguse bagus. Nek mencucu nyucrut ngono terus ya apa? Mane kuwi Lek pengen dibur berjat penggalihe. Oh ngono. Ya iya to kok iso. Apa? Kan biasa iso. Penyanyi. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi ayo mbak ya suaramu lali beke neng gunung tak cadongi saka jagung Ya Lek. yen mendung tasili capek gunung hae Cakar bisa nyabang Gunung Tisa Kadir Jaya saiki apalah hei lali temen Le, lali temen soal suwe gak tau nyuwara Le. aku wis ngomong karo sampean wis lereng nguntal percil suaramu saiki saya suwe saya abot Alane abot cara glati ora tau diteget apa gak tau diempakno Le. Dadi saiki sak ngomongane. gampang kapan ana waktu engko tak empakne Kok iso wae to Le. Den kok nggih dereng ungu to Den Den bagus. mbok nggih netes wart maturipun Panjenengan gale menapa sajake kok mendelke mawon. Menapa kula lepat kalih panjenengan. menawi kagungan Sungkawa menika nggih matur lho kula niki dados napa kula niki batur mbate pitutur nek wonten sing susah sampean matur Ya, ngoten pancen ana benere. nggih Ning anane aku bingung kaya ngene iki mergo aku krungu kabar yen Kanjeng Ramaku iki wis tumekaning pati. Lho. Iya napa? Piye? Kanjeng Ramaku wis tumekaning pati. Ya napa? Kanjeng Ramaku wis tumekaning pati. Isa ta? Isa nek dipancing dadi. Ya iso ae. Ngoten. Ngene lho. Wis kados kepelane. Lah iya. Kabar iki wis temen apa enggak? Iki aku sik gurung ngerti kudune Kanjeng Bapa. Aturing napa niki donya niku ngaten Den hukume niku wonten gesang wonten mati. Nggih ampun lumrah. Ingkang dadosan penggalih napa sing dadekno Sing dadi bingungku iki, Nggih. Kanjeng Ramaku iki mati mergane lara apa digawe pati barek wong? Iku lho. kinten-kinten mboten krana Covid ta Den. Covid ya apa, Rek? Mbok menawi
Tahun piro iku, Lek? Nggih wingenane. Napa nduki gerah napa ya napa? Sampai niki krungu kabar ta enggak? Aku butuh penjelasan iki. Nek nurut kabare pancen ya ngono ya. Tapi matine perkarane loro ta? Dipateni wong iku lho. Sing dadi kepireng kula niki namung kabar angin nggih. Napa Den? Niku terus wonten sing merjayani. Kapak-kapakno iki sing kudune ngerti iki Bapak Guru. Ya jelas ngoten. Sing ngertos niku jelas nggih Bapak Guru, sambung rakete kalian Bapak Guru. Nek kula namung kabar angin. Ya ngono. Ngene lho, Le. Ya apa? Apik iku ya dikomentaken karo Bapak Guru ae. Lah mula iki mang. Dewe ku ikut tak gak usah ikut campur. Kok gak usah ikut campur. Kabar angine ngono, kejelasane ya ayo mara rono. Ngono. Iya iya. Hah? Apa Kepiye? ngeten mawon? Sampean teng mriki. Hmm? Kula ingkang teng mriku. Ngono ah. Nggih kula timbalane. Ya ya ya, Nggih. santenan. Yen nggone ndi? Ya. Bener-bener sampean. Nek ambek dene aja macem-macem. Lah apa sing karo jeragan karo momongane dhewe kok macem-macem ceng kepiye to, Le? Lho. Bapak Guru niku landhep. Dereng kula timbali pun merongos teng mriku wae. Nggih, Nyandak-nyandak merongos, Nak. Hah? mboten. Kok sajake ana parigawe kok. Jajal ngomong nggih, Rasa. Kula jane ngertos, wong namine kula niki namung cantrik. Nggih sing langkung saene sing matur nggih dene mawon Den Bandung. Kuntet, Tet. Iku Anu Kang Jono niku lho. Dari resimu ke ana sak sloki. Nek kon gombel Jono susi mendem kon. Kula mboten nate gombol kok. Sing matur sapa? Lah, Wis Apa to? matur apa kon? Matur Iki sakwise ngeterno si cilikane Bandung, banyune Bandung wis dadi siswaku. Ya. Lajeng Apa sekabeh ilmu sing tak wenen awakmu wis mbok mengerteni kabeh? Masalah. Kula matur sembah nuwun. Ya terus piye, Nggih? Jenengan paringi ilmu sanonton katahe. Iya. Setunggal mawon boten sing nyantol. Oh, wis kurang ajar. murid apa? Lek awakmu gak ngerti kalah mbek Rasa, sok kandhanono so. Nek kula sampun. Lah iki. Bapak, Eh, Pak Kunrat menawi nyata mesinipun dadi dukun. heeh. Nggih ya. Ayo so, kandhanono kuntet ilmumu sing tak wenehi piye? Menika sinten? Lho, iki muridku sing jenenge Rasa. Oh, sing putune Mbak Marijan. Mbak Marijan. Blakrak. Ruso kan. Ruso. Rasa iku. Rasa. Sida mbok omongi ora kuntet. Lho nggih. Lah kandhanono. Anggonku cekalek detaluwe. Lah, nggih. Iki wis lantip, landhep. Landhep. Itu wis jelas. Oh diungkal. Lah iya, pokoke meneh gelem gak gelem jelas gambare pedes. Lho, iku kok iso nggambar nang Gak bedes. ngono. Kabare bedas kok. Hongkong yamene ku wis metu goblok. Le. Rasa kok mblakrak-mblakrak nang tombokan. Mboten. Gelek oleh ta awakmu? Nggih mboten nate. Lek gelek oleh aku mbok titip apa? Lah, kaya temen. Wis aja gojek ya. Iki ana parigawe Mangke, apa? mangke, Resi. Apa-apa? 47 lewat. Le, ada apa? Ada apa? Le, Bi kok disawer, Bi? Masalah. Loh, sing disawer oh alah, sing disawer iku sebangsanya. Bangsanya Bopo. Kok ero. Nggih, oleh pirang ndas iki mah. Ya apa rek ndut iku mang. Ndut, aku gak mbok sawer ndut. Anak-anakku lah rezeki, Iya. murid biasa Iku malah ramban simbukan mburi ku Iya mang. gak apa-apa pengen kaya, Mbak. Oh iya. Lek sampean wis gak tau nang mburi ya. Males sarah-sarah. Malah sapane jane dicelatu jerakan Sampun terus. mandeg Bapak. Sajoke mantun dikancingi lawang niku pun leren. Oh, dadi kaya Duka nek teng jaba. iya. Lho, nek jaba ya beda maneh. Beda maneh wong iki ngernete gelek kok. Lah wong iki mang munggah didelak-deloki ngene. Rasa Nggih, Bapak. nganti awakmu kepingin petuk bapa ana parigawe apa nggih?
wonten setunggal perkawis ingkang badhe dipun aturaken kalian Ten Putra. Bandung. Nggih. Nger, Bandung. Kowe arep kandha apa, Nger, marang bapa, Nger? Ngeten Bapak, Iya, Nger. kula kepireng kabar. Kanjeng Rama kula niki sampun tumekaning pati. Niku leres napa mboten, Bapak? Lho alah Bandung, iku duduk kabar nek. Iku duduk kabar maning iku kasunyatan. Waduh, Bapak. Dan menawa Kanjeng Ramamu wis tumekaning sedo ya, Nger. Bapak, Iya, Nger, Bandung. Kanjeng Rama kula sedo niku amargi lara ta. Damel pati kali tiyang, Bapak. Bandung. Umpama kepareng aku cerita aku bakal merdarno lelakon sing bakal mbok lakoni ya, Nger. Bandung. Nggih, Bapak. Mangertono no, Nger. Kowe iki salah siwijine ibarat ngono cedhak rembesing madu, anake Nalendra utawa Nata ya, Nger. Ora liya sing dadi Kanjeng Ramamu ya Prabu Damarmaya, Nger. Salah suwijining ratu ana ing kraton Pengging. Ning nalikane Ndek Rikala semono Kanjeng Ramamu tanding yudha kelawan menungsa kang awujud. Menungsa ning sirahe wujud raksasa utawa buta ya Nger sing sinebut Prabu Baka. Nun sewu, Bapak. Iya. Jenengan niki mun mencla-menclil. Lho, kok iso mental-mental piye? Ramen kang dados mangsa ramane Bandung niki sing jelas menungso napa mboten? Menungso ning wewujudane praupane awujud buta. Mboten konsisten ngeten iki. Lah mang piye? Nek menungso nggih menungso, buta ya buta. Lah sing mbok karepno piye? Nggih, menungso napa buta? Ya kadang menungso ya kadang buta. Nggih. Riko, nek gak percaya ambek resi Nggih. dindot lho. Dadi shot. Iya. Waduh tok ndokain game aku. Rasa. Berarti niku menungso ingkang wujud raseksa. Senajan ta wujudaning menungso ning sirahe wujudaning buta. Mula Nggih, nggih. Ndek rikala semono Prabu Damarmaya duwening janji marang Prabu Baka. Saben sasi kudu asok bayi kang minangka pitedhae Prabu Baka. Ning Prabu Damarmaya selak ing janji nganti tumekaning geger tanding yuda. Nggih, nggih. Ning akhire Prabu Damarmaya kalah. Nggih merga mboten maringi bali niku wau. Bali ya. Lah niku aturan jenengan kan Bayi. oh bayi. Kopengmu remok ta ya. Nger. Apa-apa lek mangkulak menengae aku untuk kadung ngomong keliwat. Iya. Emang gak keliwat. Plong-plong ndukku tak pikir ngerti. Untung dagelan liyane gak nututi. Kok nututi repot aku iki dagelan kabeh iki. Mboten kula kuatos, mungkin mboten dados. Lah iya, aku ya kuwatir. Jan kula pancing niku wau. Pundi bapak pundi niku Nduk rikala semono Prabu Baka kelawan Damarmaya tanding yuda, Damarmaya kalah. Nger, Pripun, Bapak? Raden Bandung. Iki wis titiwancine awakmu ninggalno mangsa muda mancik ana ing alam kadiwasan. Ora ana liya sing bisa ngganteni wong tuamu ya sing nyambung watang putunge wong tuami kejawa awakmu ya, Nger. Nggih, Bapak. Nger Bandung Bandawasa. Sok wis wancine kowe bakal jumeneng nata ana ing Pengging. Ning welinge bapa kowe kudu dadi pemimpin utawa ratu sing wicaksana. Ora duweni tumindak adigang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun ya, Nger. Jaka Bandung, Nggih, Bapak. sadurunge awakmu mbales patine wong tuamu, Nger. Mula pusaka kang aran pusaka sapu jagat bakal tak wenehna marang seleramu ya, Nger. Pampi, Bapak. Bandung, Nggih, Bapak. sakwise awakmu nganggo piandel jenenge pusaka sapu jagat.
Mula golekno pawongan sing jenenge Prabu Baka yaiku sing gawe patine wong tuamu ya, Ngger. Kula nyuwun pamit, Bapak. Ya, Ngger. Bandung. Rasa Bapak. lawan kuwe mbok emban. Napa kula mboten dipun paringi piandel, Bapak? Rasa Nggih. kowe njaluk piandel sing model piye, Ngger? Angger saged damel tolak udan kula purun, Bapak. Kowe kate dadi dukun siwer. Karep kula nggih ngoten nyaingi Pak Kuntet. Rasa Aris lan kowe kundet uga mbok emban. Nggih. Bendaramu Joko Bandung wis budal golek pawongan sing jenenge Prabu Baka. Nggih. Ning aja enak-enak nggonmu gemuyu. Kersanipun Bapak. Ayo saiki ditukno saka mburi. Mbek menawa ana cara nglandhepi lelakone Joko Bandung, awak dhewe sing bakal nglaksanakno. Sumangga kula dherekaken, Bapak. Dek, Apa Mbak Yu? ayo umbah-umbah nang kene ae. Ya wis ndek kene. Aja rono-rono. Heeh. Kono di jero. Ya wis. Tapi sadurunge dhewek umbah-umbah, ayo nyanyi-nyanyi ngono lho. Nyanyi apa? Ya bene meneh dijak Mas Jono. Tanggapan apa ta apa ngono lho. Wong pengen iso mek perahu layar tok. Ya wis gak apa-apa perahu-perahu layar titik. Ya wis, ayo. Ayo. Ayo joget. Wene dijak Mas Jono. Niya kanca ing gisik gembira. Lerat-lerat banyune segara. Agnia numpak perahu layar. Ing dina Minggu ing pariwisata. Praune wis nangah. Biar-biar banyu pinelah. Ora jemu-jemu. Karamesen goyang. Ngilangake rasa kalesan. Aduh jane lemes jebol wis sore. Wite kalapa katon awe-awe. Prayogane becik bali bae. Dene sesuk-esuk kemudian nyambut gawe. Ya apa, Dek? Suara pen enak ya. Awakmu iku jari-jari dadi binatang tamu, gak gelem nyanyi. Bintang. Oh, Apa? bintang, be Iya. binatang. Niku ngenyek. Belajar meneh jadi di Hei. Awakmu iki bocah desa. Iya wis seru ngene lho bocah desa nek takok. Jenengmu sapa, Nduk? Hah? Marsa. Jenengmu Marsa. Sing rada endek, Mbak Enul, kuwi sapa jenenge? Tini. Tini. Iki Marsa karo Tini. Lah tujuanmu nang pinggir kali jangan jegur ta? Ngawur.
ayu-ayu ngene, gak jegur-jegur. Sebab saiki akeh bunuh diri, beke kuwatir awakmu sekarone iki njebur akhire kelep mati. Dik, ngawur, Dik. Lan tujuanmu nang pinggir kali iki. Aku karo adikku karo umba-umba. Oh, arep umba-umba. Tibae awakmu karo iki ayu-ayu ya. Gak ero ta? Kae teru ya. Kae teru nandi ae ket wingi. Oh iya, aku wingi nandi ya. Temenggung. Aku wingi nandi. Lah sampe nondi? Prosoku. Oh nandi aku. Oh iya. Punggawa Saipul. Genduk Cahayu. Awakmu ki sik prawan apa wis rondo? Ya didingok dhewe talah bodi kaya ngene iku. Oh, koyoke bodi perawan. Lah, pokoke sik alot. Oh, sik alot, sik seret. Termasuk awakmu karo iki perawan. Cara ya, Dik ya. Cek street ya. Timbangane awakmu bocah desa, gak duwe apa-apa, kira-kira lho ya. Awakmu sakloron iki tak rabi gelem apa ora? Ya emang gue cewek apaan ya? Lho. Penak tak rabi awakmu ku iso sugih ora melarat. Emoh, aku gak gelem. Punggawa. Temenggung. Ayo dijur sarung apik sarung alus. Dadi bojone Gusti Patih karo Tumenggung. Bakal enak uripmu. Emoh. Bakal dikei donya brana sakake. Emoh kok meksa. Uripmu dienakno. Emoh. Didudono ambek surga dunia. Emoh. Punggawa mundur. Temenggung. Tak baleni omongane. Kurangi apa Gusti Patih mbek Tumenggung Wasa? Emoh. Ganteng ya wis ganteng kabeh. Gak ono kurangi. Tapi aku ambek adikku lho gak gelem. Loh, kowe kabeh nek urip bebarengan barek Gusti Patih utawa Tumenggung Wasa, wah enak uripmu. Njaluk apa emas princes Raja Brana? Emoh. Lho. Boten purun. Temenggung nggih. Nggih. Nek kowe sekloron tak jong saron api gak gelem. Ya, gelem gak gelem saiki tak perkosa. Hei, sing klambi ijo iku maju. Piye? Potonganmu kok sumpele padasan. Sopo? Awakmu Iya, Pak. Timbangkon kaya apa? kaya kendange ambrip. Iya, Yohan. Le, kene. Ayo sing jore ne. Gak trimo. Lho, Cail, Sinten? gak mae. Lho, Wis suwe dadi ngene iki. jeneng kula ganti, Pak. Sapa? Saipul. Lah sing jamil sing sapa? Sing Jamil niku, Pak. Oh, sing tembriko Jamil. Kon kok iso kendal ambekku kancamu ta? Iya. Kancamu iki. Dodol iwak iki. Temenggung. Nggih. Ayo, atas sono. Iki sing abang iki maju iki. Klambine wis madani kaya aku. Masa? Apa? Aja banyol le. Lah gambane iki wis jam pira kon? Jam pira saiki? Malah takon aku jam pira iki saiki? Loro. Jam 2. Heeh. Kok wis nyosor dapuramu? Dapur nih. Kon karo aku ah. Karo. Kon sapa? Temenggung Wasa. Temenggung Wasa. Gongso gamelan goblok. Oh butek kupingmu iki. Apa? Temenggung Wasa saka Kraton Wanasegara. Dek, budet. Tumenggung Wangsa. Omahe kono lho, Wangsa Wetan. Iya, Mbah Wongso iki goblok. Gusti Patih, monggo. Lah kok malah lembeh ngono kon kan. Hei, bocah nom-noman. Sugih kendel.
ngedang lakune pati. Ana ing ngono segara. Piye? Hah? Tumindakmu kaya ngene iki aku gak nrimakno. Muto-muto arek wedok nang nggone Karang Pradesan kene. Kenapa karo bocah wadon iki? Aku ora tau duwe hubungan bare arek iki, sing jelas tumindakmu salah tak elingno, lerene aja sampe nggae tumindak sing kaya ngene. Sopo kan aramu? Joko Bandung, Joko. balik. Sopo jenengmu? Gak ono loro telu mung siji. Pati Bandung. Pati Bondo. Yo. Ngertenono lek kenek tak elingno. Mingkira teko papan panggonan kene. Tak jung saronapi. Pasrana bocah wadon. Aku gak nrimakno Joko Bandung nganti tumekating pati tetep mbelani bocah wadon iki. Bandung. Nek ndelok sandang panganggomu, jelas arek pendekar pempengan pilih bobot uga beritan. Ayo, ditetor ana papan panggonan iki. Yo. Riz. Tolong amanno bocah wadon loro iku nang gone kono. Ya. Ayo. Maju. Ayo, Saipul maju, Saipul. Ya! Ayo. Aja mung siji. Sakloron maju. Tamakno ajajimu ana ing dadane Joko Bandung. Ayo, bukaan dadamu. Ketaman Haji Pamungkas karo temunggu. Pati brondong siramu papan panggonan. Modar. Ayo. Wong loro mabano bukan dadamu tanpa nono ajine Joko Bandung. Ayo. Rapan Haji Pamungkas. Ojo sampai masuk ana ing jiwa ragamu. Woi. Kowe. Piye? Ngene kok kate ngerangkep arek wedok. Pilu-pilu kon. Joko Bandung. Piye? Mosok kasuran karo awakmu. Terus karepmu? Bukaan epek-epek tanganmu sing tengen. Aku bakal nyawiji ana ing jiwa ragamu. Wis ngakoni salah. Dadi awakmu kepinunggal sawiji bare aku. Yo. Nek ngono mlebu ana ing ipikku sisih tengen. Ayo. Kowe mlebu ipikku sisih kiwa. Nang mlebu kok nangis. Aku jaluk sepuro. Ah. Ngono kok mewek. Aku bakal mancing ning epek-epek sisih kiwa. Yo. Joko Bandung. Matur nuwun dene apa kowe bisa nyuwargake aku? Pancen tumindakku Candala
kala saklumahing bumi sakuruping langit manut perintahing Prabu Baka ora tinane manungsa mangan manungsa mula tresna perjuanganmu bisa ngilingake malang si Prabu Baka diseseni getrek lan pater bumi mewah angkasa jenengmu Bandung bakal tak sambung sakloron sadulurku iki dina kowe nganggo peparap Bandung Bondowoso. Pak Kuntet. Bondo kelawan Woso wis nunggal sawiji mare aku. Kleresan niku, Den. Mula lek ngono ayo dibajutno lakuku goleki wong sing mateni bapakku. Kula dherekaken, Den. Ayo Pak Kuntet. Monggo kula. Lega arasaning batin. Aku bisa nahah Talamangsa Jiponang Jabangbahi ing kraton Pengging. Prabu Baka. Ora usah kaget, Joko Bandung sing teko. Joko Bandung. Kowe nungka alakuku wigati apa? Ora liya aku sing bakal nyambung watang putunge Kanjeng Ramaku. Sapa wong tuamu? Kanjeng Ramaku Damarmaya. Damarmaya. Bandung putrane Damarmaya. Yen wis kepethuk wis ketemu marang Prabu Baka, sejolan karepmu ya apa? Siji aku arep ngelingno tumindakmu mangan bangsa menungsa lerenana. Kaping pindhone aku nyambung watang putunge bapakku. Ateges kowe kudu mati saka tanganku. Bandung. Ojo melok-melok babakan wong tuamu. Sebab wong tuamu luput salah. Ora gelem setor marang Kunang Jabangbahi marang Diptaka. Melenjani janji marang Prabu Baka. Nganti padudon marang Prabu wong tuamu mati. Yen kene tak elingake. Kowe bali saka ing papan iki. Prabu Damarmaya minangka Kanjeng Ramaku. Ya. Ateges aku duweni nyambung watang putunge. Kowe kudu mati saka tanganku. Nek gelem aku enak awakmu, Bandung. Umpamane Prabu Baka ora gelem piye karo paksa. Ngejak apa kowe ngejak apa sak karepmu? Ayo, yen kowe duwe ilmu jaya kawijayan gono kasengtian kesangkan bareng. Kowe wong lanang sejati ayo tamakno Prabu. Ayo ditentokno papan panggonan kene. Sopo sing gemlundung sirahe ning Pandhawa? Tamakno ajajimu marang dadane Bandung Bondowoso. Bandung. Bapakno iman popatno marang jiwa aragamu. Ketama ajine Prabu Baka. Kowe bakal jebabah no ing papan iki.
Ganti kowe bukan dadamu tampanon aja jine Bandung Bondowoso. Tak bukae dodoni Prabu. Woi, ya! Waduh. Prabu Boko. Ojo tinggal gelanggang colong playu kowe. Ayo, iki Ladepono Bandung Bondowoso. Pedhot kok saya pedhot. Surasane atiku. Kaya ora kepenak. Ana kawigaten ngopo iki? Rama Boko panjenengan pamit karo Jonggrang ana ing Pengging. Ning nganti saiki kowe kok durung bali to Rama? Kene ngopo Rama? Yen turut karo aku ora bakal ana kedadian kaya ngene to Rama. Kaya aku ora bisa nurukake momong marang kowe nggih putraku Jonggrang. Ngomong kaya ngono to Rama. Kaya Jonggrang. Aku pas padudon marang di Bandung Bondowoso. Ya, Yo putrane si Damarmoyo bales patang putunge wong tuane nganti padudon marang Rama. Piye? Kena ngopi anggele Bandung Bondowoso kaya gak kuat ger. Ojo ngomong ora kuat mesake karo Jonggrang to Rama. Rama. Rama ojo kaya ngono. Greng gak kuat aku ger. Aduh. Rama kowe pengin apa? Kowe arep bekas apa karo aku Rama? Jonggrang. Kowe senajan bocah wadon. Kowe yo sugih ilmu. Marang tak ulang ngurung marang Kanjeng Rama. Yen Kanjeng Rama kena bebaya kang luwih gedhe kang iso mbales kejaba awakmu, Jonggrang. Aku kudu males patimu. Karo si Bandung Bondowoso. Iya, Jonggrang. Iya Rama, iya. Rama. Kuat Grang. Jonggrang. Aduh. Rama. Wani mlebu ana ing Wonosegoro nganti ngunus pusakamu. Kowe sapa? Ora liya ya aku, Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Ning di papan dununge Prabu Boko. Prabu Boko wis tumekan ing Pati Bandung. Kowe sapa? Aku Rara Jonggrang, anake Prabu Boko. Waduh. Putrane Prabu Boko. Sepurane sing akeh yen aku mateni Kanjeng Ramamu ya Prabu Boko.
Tinimbang kowe iki jenan ana ing papan panggonan kene, ayo urip bebarengan marang aku ning kraton Pengging. Sakwise mateni karo ramaku, kowe teka kondo urip bebarengan karo kowe ning Pengging. Yo, ora gampang kaya ngono. Maksude kepiye? Aku bisa nampa merga ramaku mbok pateni ndodro kesalahane ramaku. Nek yen awakmu tresno karo aku arep boyong karo aku sepurane. Aku ora bisa Bandung. Ning aku tresno marang kowe. Yen umpama ora oleh aku, Alung boyo tumekaning pati. oh. Tinimbang ora sesandingan karo aku, luwih becik tumekaning pati. Apa wae sing kok karepno bakal tak turuti Rara Jonggrang. Senajan abot kaya ngapa? Yo, Yen kowe iso gaekno aku sumur Bandung 1009 sadurunge jago kloro kowe bisa ngawen aku. yo. Nek ngono apa sing dadi kekarepamu bakal tak turuti. Bakal tak gaweake apa sing dadi kandhang. Jin setan priprayangan nilu-ilu Banaspati sing sakiwa tengene papan panggonan kene. Tolong rewang-rewang ana aku. Apa sing dadi kekarepaku kudu keturutan. Sumur Tundha Sanga kudu dadi bengi iki. Wah! Yo, sumur wis tak deleng kaya-kaya wis dadi. Aku bakal dadi calon bojone Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Coba delengen sumur sajroning kono. Mengko dhisik Bandung. Piye? Aku percaya nek awakmu bisa nggawe sumur iki. Ning Bandung. Iki siji. Abot sanggane rabi karo wong sing mbok tresnani. Ing umpama aku duwening penjaluk maneh bisa. Kepiye? Jaluk maneh? Yo, apa sing dadi penjalukmu? Gawekno aku candhi 1000 cacahe. Ora oleh kurang. Ning sadurunge jago kloro sengenge mlethek. Aku ora bakal dadi bojomu. Ning kowe iso nyudanen aku gelem dadi bojomu. Dikira Bandung Pandawasa ora bisa nuruti apa sing dadi kekarepane Rara Jonggrang. Yo, penjalukmu candhi sing cacahe 1000 bakal tak turuti dina iki. Assalamualaikum, salam jin setan priprayangan ilu-ilu Banaspati. Ayo, tolong rewang-rewang aku anggonku gawe candhi sing cacahe 1000. Piye Rara Jonggrang? Dorong jodoh Bandung. Kowe iso ngomong gorong jodoh? Candhi kurang siji. Ateges kowe ora bisa nyanding aku dadi bojomu. Mung kurang siji. Tolong tampanono tresnaku Rara Jonggrang. Dorong dadi bojo lambemu wis lamis ing samudana. Janji ya janji kudu bisa. Yo. Sing kok jaluk candhi cacahe 1000. Ning nyatane kurang siji. Mula dadi jangkepe candhi kowe Rara Jonggrang. Rara Jonggrang ngertenono. Besok bakal ono reja-rejane jaman kena diarani
Candi Prambanan. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan sang kita arep isin Ludruk Budi Wijaya kami jin saking Jombang. Pramila kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.